Iki wong wedok ki metu bengi maksimal jam 09.00 bengi Mas Cahyo. Wong lanang kuwi metu bengi jam 12 kuwi nguyuh dicekel. Iki sampai sekarang itu terjadi sampai malam hari ini. Sik alon-alon. Nggonmu kondisine ora kondusif. Ora sehat kuwi berarti. Banyak perpecahan, permusuhan. Setelah debat pertama pilkada kemarin. Nggih. Lah pilkada menika gajah ya aneh iki mesti. Mesti ya. Ya. Tapi ya wis. Nggih, leres. Saben-saben ambal warsa mesti wayangan. Dalange ya dalang Madangkara, pelawake ngemedi panjenengan kekalih. Inggih, mula mboten ngirangi raos hormat bekti sungkem kula kunjuk dumateng beliau-beliau ingkang berkompeten dari keluarga besar BBR wonten ing Arta Kencana. Yektosipun dalu menika ngawontenaken tasyakuran Gus. Leres. Inggih, mula insyaallah dalu menika Arta Kencana ngentekke ragat golek nikmat ben ra kena laknat slamet donya akhirat gandul syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin nggih. Kyai niku lho gumun kalian jenengan ngendika sastrane iso runtut ngoten niku wah jan tembunge ya alus nentremke rasa kados mekaten. Nggih sedaya menika lak rupa nggawa rega. Maksude? Nggih no nek dagelan niku secara intelektual ilmu pengalaman intelijensi yang tinggi secara listening skill yang bermuat kualitas niki mesti mboten sah ngregani pun diregani. Nggih, kula ngakeni ya Mas Klitik. Panjenengan minggah panggung dedeke gedhe dhuwur. Makulitane nggih resik putih. Ngendika nyatanipun ya tas-tas bisa gawe tentrem. Menika amanah. Gusti Allah menika nyipta umatipun warna-warna secara fisikipun. Leres. Nggih, pitik menika ngendhok padha putihe. Ning nalika pecah dadi kuthuk, menika pun beda rupane. Nggih. Ning ngene nuwun sewu, menawi kula sak omah ya putrane Mbah Sukron niku. Wiwin Mas Kalingga, Mas Kangko, kula Dik Retno niku pakulitane padha. Sami nggih. Sawu mateng sami. Krana ikhtiaripun Kang Rama Mbah Haji Sukron Suwanda ageng. Nggih. Nalika kula mbiyen nggih ngoten. Nggih. Bapak niku leh ikhtiar ndamel kula kalian ibu niku nggih ndonga mboten keri, Mas. Kula nyuwun prisa pareng. Nggih. Niku Mas Kluduk niku asli saudara kandung jenengan. Kandung. Lho, nika mbarep. Ning jenengan putih kok nok peteng dedet iki piye? Lho, lah nggih kala wau kula aturke panjenengan to. Nggih. Wong niku mboten sok mesti padha. Leres. Nek padha berarti pancen niku terakhir digawe padha. Lah nek kula digawe padha kali Mas kula, mesti kalah dhisik wong niku sing mbarep kok. Oh, ngaten. Ning jiwa keikhlasan Mas kula niku apik. Ngaten. Ngerti nek kula ajeng lahir, kula gantengi diwehke kula, resike diwehke kula, eleke digawa dhewe. Ngoten. Kaya ngono pengorbanane nggih adike. Ikhlas mula kula teng pundi-pundi mesti kalih Mas kula. Tur mboten ajeng ganti pasangan dan mempertahankan senasib, serumpun dan sepenanggungan. Patut minangka contoh kompak terus sepanjang masa. Mboten kok kompak. Lah piye? Soale sing ajeng kula apusi sing iso mek niki tok. Ngoten lho, niki dhewe pira-pira ya ditampa, Mas. Nggih. Lah kok ngene dulure lak ya kurang piye. Lah napa to wong rembug dhuwit niku nek dhuwit iso medhotke sedulur, nek yen sedulur akur iso nekake dhuwit. Nggih, leres. Niki lho. Sugeng dalu Mas Kluduk. Mas Klitik niki wau jenengan bidale keng pundi? Kala wau saking Blitar mampir Ponorogo. Oh, mampir Ponorogo. Nggih. Mas Kluduk sugeng dalu. Nitih mobil piyambak-piyambak. Piyambak, alhamdulillah kanca-kanca panitia sigap dan tanggap, Mas. Elok tenan. Mas Kluduk sugeng dalu. Sampun pinanggih panitia nggih? Sampun. Kepara malah kula sampun jagung Bapak Komisaris, Pak Budi Utomo, Pak Suprapto, Bu Istia, Ibu Dirut. Mas Kluduk kinten-kinten pendapat jenengan kados pundi biar Arta Kencana ulang tahun yang ke-33 mapanipun wonten Wana Asri. Nyatanipun nggih sae to Mas Kluduk menika. Kompak. Ini menandakan satu solidaritas dan tongkat estafet dari beliau-beliau yang selalu memprioritaskan kebutuhan masyarakat. Nggih. Kira-kira kata mutiara Mas Kluduk untuk Arta Kencana pripun supados mangke semakin sae gitu. Pendak tahun wayangan Mas Kluduk mriki nggih. Mboten ninggalke budaya lan agama. Arta Kencana ini dasar pondasinya satu agama, dua budaya yang
terakhir adalah taat dengan tatanan negara. Nggih, leres menika. Mas Kluthuk monggo paring dawuh pandonga dumateng para warga masyarakat mriki dasaripun menika kredit pertanian wonten Mas Kluthuk, perdagangan wonten, perumahan, jasa, industri ugi wonten. Semua tercover di keluarga besar Arta Kencana. Nggih, leres menika. Ngoten. Monggo paring dawuh randang ngomong piye dulur Mas Kluthuk kuwi. Alah somong dhewe kono Pak saya. Manusia itu tidak minta maaf daripada memaafkan. Nah, gitu Mas. Leres. Dadi sampeyan ngene iki aja lara ati, aja gelo. Ora gelo piye wong Sing duwe wewenang itu bukan siapa-siapa, karena di sini kita numpang di panggungnya Mas Cahyo Kuntadi. Ya, tapi kan ya pagelaran ini bisa dinamakan diskriminasi. Loh, kok bisa diskriminasi? Lo mau ngomong ning aku terus akhirnya ning awakmu aku lu ngomong blas. Loh, mergo iki didum, lesung. Didum apa aku ngomong blas kok didum ndasmu piye? Iya ta iki kok malah Aja nesu to. Oh aku sarepe mangap ngene tok lho, terus pindah ning awakmu. Aku terus domong. Terus disaut neh kono. Saut neh kono, ngomong maning awakmu. Nggih. Aku yo oleh ngomong ora. Lho, aku lek ora oleh ngomong ora masalah, wong aku ora ngomong bayaran wis lunas kok. Nggih ta. Ukurane ampun materi. Mas, ampun materi. menungso. Nggih. Kuwi yen wis acuan pertama, kok sing diomongke kuwi duit Leres. atau materi. Itu dalam kita meniti karir atau kita berkarya, ini pasti kandas. Mergo sing diwujudke mesti nggon harapan ekonominya dulu. Mula sing penting tuh berkarir dan berkarya dulu. Kowe rasa mikir kuwi wis ditata Mas Cahyo Kuntadi. Ngono lho. Wis to ngendikane para sepuh kae lho. Watone sampeyan ki pinter golek jeneng, jenange mara dhewe. Nah, ngono. Aja golek jenang sik. Ha iya. Sing ngomong sapa? Loh, Kula. Lek golek jeneng, jenang teko Jenang mara dhewe. Tanggoku lek ra duwe gawe ya jeneng ora enek blas. kuwi lak nggon tatanan wong dega. Lah iya. Tegese ngene lho, wong rekoso, sapa wae gelem rekoso bakale manggih mulya. Tanggoku lho rekoso wiwit taun 82 nganti saiki ya rekoso. Lho mergo kuwi urung dikodrake mulya. Ngono lho. Ayo. Ngene lho Mas Kluthuk, aja ngetake dhisik ngeten lho. Kula kali panjenengan menelak partner kerja gitu, supaya atur panglipur marang warga masyarakat tapi dalam kita... rangka ulang tahun KBPR Arta Kencana. Ngertos, Mas. Yang keberapa? Yang ke-33. Maknane 33 ini apa? 33. Artinya? Telu kita tulung. Lu sampean kok ngetas kula. Bojo kula iki pegawe ngriki, Mas. Loh. Bagian apa, Mas? Bojo kula iki pegawe KBPR Arta Kencana. Masyaallah. Nembe ngertos kula elok tenan. Lah mulane jenengan ampun ngetes kula. Nggih ngapunten. Bagian apa? Lapangan apa? Bagian asok. Loh. Bagian asoke berarti utang kuwi. Nggih, anggota kuwi ya penting. Nasabah. Wah, kowe iki yo ngawur. Tapi lek benulan teko. Ah nek ra teko ya iso diparani to blok. Wong wayahe bayar kok ora teko ki lho. Wah, jan iki mbleset. Ketoke pinter kok PK to, Mas? Apa ki PK? Pekok. Ah iya, PK ra masalah, sing penting BYRN. Apa kuwi? Bayaran. Loh. BYRN nek umpama STK Apa? Siti. Loh. STK ndak masalah, sing penting halal. Apa kuwi? Halal. Nek ngono jenenge KTK kowe. Apa? Kentuk. Loh, ya PD loh. Apa kuwi? Podol. Mangsane iki. Malah. Wong ini Bapak Budi. Roh, Bu. Lenggah. Apa Budi sapa? Bapak Budi Utomo. Pak Budi menika dulure Wati kalih Iwan, Pak. Loh. Kowe ora sembrono leh ngomong lho. Lah aku ya Ini kalau dari jajaran-jajaran beliau yang berkepentingan iki ya ora. Lek Pak Budi iki nun sewu, karo aku ya splek. Bapak- Menika Pak Budi iki dulure Wati karo Iwan. Bapak komisaris. Lah. Berarti ra sekolah kowe. Apa kuwi? Budi ya. Ini ning sekolah SD lho. Nggih. Ini Budi, ini Wati. Wati kakaknya Budi. Iya ta. Ngene Kuwi kok pelajaran SD. maksudnya iki dudu keluarga dari Wati iki mboten. Beliau itu lenggah sebagai komisaris. Ya. Bapak Suprapto juga lenggah menjadi Bapak komisaris dan Ibu Direktur Utama itu Bu Istia. Saya sih dilenggahi Bapak Haji Mur. Ya, Bapak Hari Wuryanto. Iki Bapak Hari juga lenggah. Padahal Pak Ri. Lah ini paling tidak sawab yang terbaik untuk kita sebagai pelaku seni itu disuwun. Ya mudah-mudahan saya bangga Pak Ari ini tidak membeda-bedakan. Iya. Ini non saya Pak Ari. Saya berbicara realita. Wah. Kok enggak realita barang ki ngopo to kok. Enggak. Mbok realisti wae sing apik. Ngene kita jawab. Saya bangga terhadap warga masyarakat Madiun. Wono Asri. Wono Wono Asri. Wono Asri secara khusus, Nggih. secara umum
Kabupaten Madiun ya Pak ya. Nggih, kok saged bangga pripun? Gini Pak, ini menanamkan jiwa, wah sepur liwat. Ayo wis ben to yo jenengi transportasi darat kok kebutuhan masyarakat mbok Pak itu. Ha wong Mas Dalang we kecore enek ngono kuwi ora gunem lho kok iso sampean keganggu Gak sithik. ora keganggu, ngene. Sepur. Oh. Hubungannya apa karo Arta Kencana kuwi? Nggih to Mas, leset to. Leset. Gowo kok iso. Sak ngertine mripat ngono. Arta Kencana. Sepur kuwi aja mbok delok saka dari segi transportasi. Wo, lah kok langsung mbok sambung kok ngono kuwi. Sepur Hubungannya iki karo liwat. Arta Kencana apa? Sepur liwat iki bisa dadi pitutur kanggo Arta Kencana. Aja mleset lho. Kok iso ngono kuwi? Nggih, Pak. Mas Dasar. Cahyo aja nggak punya orientasi itu Nggak loh. punya aku. Berarti nun sewu. Apa? Ya wis, ngene. Ngomong ora apa-apa los ae. Berarti jenengan kurang sinau. Wah, iki. Mas, Nggih. ini dosen loh Mas. Jangan merendahkan seseorang bahwa Dosen secara akademik, Lah, tapi terus? secara alami itu harus dipelajari. loh. Wah, ya ngejak. Alami barangi apa ora? Tegese alam itu situasional Pak Kang, Mas Cahyo. Ayo. Mas Cahyo. Apa? Mas Cahyo. Apa piye mau? Kleru nek. Apa ono kuwi lho. Wong jenenge Mas Cahyo. Sepur menika nduduhne KBPR Arta Kencana. Ulang tahun kaping pinten? 33. 33. Seki saka tembung sepuh. Hmm. Sepuh ki saka tembung tuwa. Usianya. Berarti insya Allah KBPR ini sudah menjadi koperasi yang terpercaya warga masyarakat Madiun yang menjadi prioritasnya untuk menjalin silaturahmi. Wah, iki. Seki sepuh. Pur Pur bulan baleni karo mikir kuwi asine. Pur ki saka huruf PUR. 3 abjad. 3 abjad. P ki pira-pira utange bakal diutangi. Wah, memfasilitasi. Memfasilitasi. Weh, iya. Lah pancen kene iki bank gede kok ya. Bang gede, Pak. Yang kedua U. Ki usalah bingung. Bagaimanapun kalau kamu mempunyai kendala, duwe masalah, ora usah mlayu ning ngendi-ngendi, tetep mlayu ning nggone KBPR Arta Kencana. Terakhir R. R ki saka tembung Rino Wengi selalu memprioritaskan apa yang menjadi kepentingan warga masyarakat Kabupaten Kota Madiun. Oh, tetep sepur ana gandeng. Gandengane Pak. Rapete karo singki Arta Kencana. Injih Arta Kencana. Sepur lek bahasa Indonesia kereta api. Kereta api. Hubungannya karo Menika Arta Kencana. kereta api menika dut. Persuku kata ki piye penjabarane ya, Nyuk? Lah kok malah kaya tembange anakmu. Iki sepur tok Pak, aja liyane Pak. Ya ora aku ditanggung iso. jawab. Oh, jaremu awakmu ndelok situasional Iya, gitu, Mas. Kaki saka tembung keluarga besar Arta Kencana insyaallah bisa diprioritaskan. Tegese ngeten, keluarga besar ini bisa ditunjukkan secara silaturahmi nyatane lho, jangan tingali. KUD yang ada di Kabupaten Madiun ini bisa menyatu menjadi satu, Pak. Mboten bedak-bedake. Rela Pak. Wis kuwi. Mboten. Rela itu walaupun jabatannya tinggi, tapi kamu barang rela ikhlas. Ana sing ngedumne sego pecel, ana sing gawe wedang, nyatane orang membeda-bedakan jabatan tinggi dan jabatan rendah. Nah iki, nyatane pecel niku pun didalaken. Lah, Lawe yo ora ming peyek tok, endok karo empal. Ming Kuwi kok- sayang siji, Pak. Apa? Sendoke renek. Lali yo mburi mau ngono. ngene mboten, Pak. Kereta. Taki saka tembung tak akan sulit hidupmu kalau kamu punya masalah ojo mlayu ning ndi tetep ning gone KBPR Arta Kencana. Wah, pinter tenan elah. Apa lagi? Apa lho bocah iki? Kurang rampung lho. Apa Pun. Api. Loh, api ki panas. Kosek to A ki apa, B ki apa? Aki saka tembung akhlak. Akhlake piye? Akhlake becik lan apik. Nah. Iki muga-muga pinaringan berkah barokah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iki insyaallah sakwise gelar wayangan bengi iki dalam ulang tahun yang ke-33 nasabah dan karyawan dan staf-stafnya insyaallah bakal pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sepur kereta ora iso mlaku lamun to ora disupiri karo masinis. Maki mangan. Yo, Tegese tak, mempunyai prinsip Oh, wih, mangan tak, siji tak. ya mangan bareng. Oh gitu ya. Rekoso siji rekoso bareng, Duduk sama rendah. berdiri sama tinggi. Ini, Pak. Iki yang menjadi moto Motone sapa? Aji. Aji no moto.
Kowe kok saka kono ki ya ngopo iso? Diubre bingung aku. Masinis mawis si. Siki siap untuk melayani masyarakat. Nis cahya padam ya. Makasih. Kowe diomongi karo kowe kok. Liyane nis saya, ayo. Ayo, liyane nis saya, ayo. Niski insyaallah pegawai yang ada di Arta Kencana tidak mempunyai jiwa yang sinis. Sinis. Ker, Terbuka. untuk semuanya. Nggih. Sepur dilakoni masinis mandeg ning stasiun Sta. Akeh mentok. Jane sampean ki pegawai dinas perhubungan kok piye? Seta menika saka tembung stabilitas. Wah iya. Stabilitas dalam kinerja Apa iki? karyawan ana ing Arta Kencana itu bisa Uji. kok dipuji ndasmu. Diuji. Nah, wah kowe iki kupingmu ya mamandel kok. Si. Siap. Siap wis. Siap, sigap dan tanggap. Untuk masyarakat, insya Allah kedepannya juga akan dikembalikan oleh masyarakat. Lah kamu kok kabeh kuwi liwate ora ning ratan. Liwate ning dhuwur rel. Real itu bahasa Inggrisnya real, itu nyata. Jadi real. Jadi KBBR ini adalah koperasi yang nyata, bukan koperasi yang semu, bukan koperasi yang bayangan, bukan koperasi yang online. Weh. Lek ning liwat gendalan kae kenapa kok enek palang sepur suarane kok uwi. Uki uang. Koperasi nggone dhuwit, dadi nggone uang. Ora enek koperasi iki nggone telo ora enek. Kenek. Iki insya Allah, baik itu nasabah, baik itu karyawan, insya Allah kedepannya bakal didoke bila ini cedake rezeki. Alhamdulillah amin. Wis. Jangan teko aja angel-angel ngiten iki lho sing angel. So, mikir aku ngumet ya. Nyambut gawe iki apa wae mesti ngangge pikiran. Sing miwiti ya iki mau ngejak ngomong pikiran sepur mau. kowe iki mek meneng tok. Kene mbok kon mikir lho sing bayarane akeh kowe. Cangkeme kok dadak ngrembug duit meneh. Ngene. Iki ulang tahun Ulang tahun ketiga. Ya, kenyih Pak Hari rawuh iki lho. Lah nggih. Pak Hari menika nun sewu Pak. Pripun? Ini tidak kampanye dan saya tidak apa jenenge ya. Tidak mensosialisasikan. Saya bangga terhadap warga masyarakat Madiun, Pak. Ini. Khususnya warga masyarakat sini. Ini yang bisa dinanamkan bahwasannya warga masyarakat yang berbineka tunggal ika. Kok saged ngoten, Mas? Saya yakin bahwasanya yang rawuh di malam hari ini iki ana sing milih 01, ana sing milih 02. Tapi kalau kita sudah menyatu dalam budaya, insya Allah negara budaya ini tidak membeda-bedakan, tetap nyawiji dadi siji untuk malam hari ini. Karepe ngono lho, Pak. Tidak peduli bersatu padu. Ini hebat loh, Pak. Ini Hebat, bisa hebat. menjadi acungan jempol, Pak. Iki. Nun sewu, Pak. Ini bisa menjadi referensi dalam lingkungan saya. Lho kok kaya radio to nggih referensi barang. We frekuensi. Kowe kita yang ganteng ya pekok. Radio ki frekuensi. Iya. Lah, kowe kita yang enom ya lara kowe. Bareng HP-ne malah kenek nah lho malah kleru wae. Ngene. Iki rada pinter-pinteran ngono lho. Lah iya to aku lah ya sekali-sekali yo ngebut. Aku lek pinter itu pinter lho, aja referensi. Lah kowe tau tak tutne pinter malah nyelakakne kancane. Masa ya? Apa? Jangan tinggali. Apa yang saya sampaikan tadi. Nggih. Mudah-mudahan Kabupaten Madiun siapapun pemimpinnya, insya Allah akan bisa mensejahterakan Kabupaten Madiun, akan lebih maju, lebih jaya dan akan menjadi barometer kabupaten-kabupaten seluruh Indonesia. Ini. Elok. Oh, mula Wonosari kuwi pyaine kepenak. Wis senajan ton jeruk. Wonoasri. Wonoasri. Iya ta. Pekok leh ta kowe. Kuwi pyaine cerdas-cerdas. Ngene, Pak. Niki saya bangga. Kepiye kuwi? Desa kuwi ora kaya jenengan-jenengan iki lho, Pak. Bu. Alhamdulillah. Mula dicontoh to, Mas. Ngono. Karena pilkada ini kan serentak, Pak. Nggih no. Iki aku bangga. Bapak, Ibu nyawisi dadi siji. Ngen kula niku kemarin tuh setelah debat pertama. Iya. Ngeri Pak Cahyo. Ngeri ki apa nggonmu nek metu terus rupane do medeni ngono apa? Tidak. Iki nek anggere nek tontonan iki sing nanggap sapa ngono? Sing nanggap Teko. kae ngono. Sing nanggap kae. Kae melu sapa ngono? Kae melu kae ngono. Iku akhirnya 10 liwat. Dadi Iki kupingmu iki gragas kok iso. Ah wis ngomong ora usah gagas kuwi kok iso. Tentang warga sing kondusif iki lho Nah, piye? ngene. Ngono.
Sing nanggap sae, ke melu sapa? Ke melu kae. Akhire gak nek sing delok, Pak. Berarti dia mempunyai jiwa fanatik. Iku daerah lingkungan saiki tingkat kelurahan. Iya. Tingkat RT, gen kula. Niku ngeten iki. Kowe iki sik iso manggon ning RT to. Ngawur ya. Sekarang itu ada garis merah antara satu dengan yang lainnya. Iki lho, Pak. Waduh. Iki lho, Pak. Pecah berarti. Omahe dhek pancen benang tok. Iki bahasa Tapi jare garis merah. Iki bahasa intelek iki tegese iki Kuwi ngene omahe kuwi anu apa garis ora merah. Napa, Pak? Kuning ireng sret-sret gitu. Masnya itu kecemburuan sosial antara satu dengan yang lain. Terus akhirnya bagaimana, Mas? Genku ki sampe saiki, iki ki wong wedok ki metu bengi maksimal jam 09.00 bengi Mas Cahyo. Wong lanang kuwi metu bengi jam 12, kuwi nguyuh, dicekel. Iki sampai sekarang itu terjadi sampai malam hari ini. Sik alon-alon. Nggonmu kondisine ora kondusif. Ora sehat kuwi berarti. Banyak perpecahan, permusuhan. Setelah debat pertama pilkada kemarin. Nggih. Lah pilkada menika gajah yang aneh iki mesti. Mesti ya wis. Ya. Tapi ya wis. Ngene. Sopo sing kok hati-hati? Yo sing numpak kuwi lho. Sing numpak lho. Saiki, Pak. Wong wedok ki maksimal metu jam 09.00 bengi itu maksimal. Nggih. Wong lanang metu bengi ki jam 12 bengi, kuwi nguyuh dicekel. Itu berarti kamu harus bisa mensosialisasikan. Iki takon kenceng. Takon kenceng. Iki aku rada keganggu pikir aku gara-gara nguyuh dicekel iki lho, Pak. Lah iya, kuwi kan dadi pertanyaan kuwi. Kudune ngene lho, kowe iso mensosialisasikan yen nggon lingkunganmu ndak sejuk. Piye ben iso diajak sehat, ngono lho. Loh, lha nyapa gak sehat? Wong kabeh wis sehat kabeh. Sehat ragane ning pikirane kan gak sehat. Lha nyapa? Wong wedok wae metu dibatasi. Jam 09.00. Jam 09.00, wong lanang jam 12 bengi nguyuh dicekel. Lah iya. Lah berarti lingkunganmu gak sejuk. Lah nyapa ora sejuk? Ah nguyuh dicekel. Loh, lek cekel beri obat mabit. Lah kowe kok cekel ora, Dik? Loh, lek nggonmu mesti mbok kawat mesti. Rencana tak cekel terus tak uyuh ning raimu. Oh, wong kok dijak omong. Sampean tak aturi. Iki ana sesepuh saka KUD Sumber Tani, Pak Maryanto. Leres. Niki manut panitia dipun dawuhi supaya munggah ana panggung ancane jenengan. Nggih. Pak Marani. Lho iya no, Bapak Ketua Ditani to? Hah? Bapak Maryanto Ditani to? Sumber Tani. Lah nggih. Paune udah terus dadi sumber. Dulurmu piye ki tuk dulurmu ki? Aku sampai HP ku kena. Paling ngebleng nek lho. Ingkang minantu ing pakurmatan Bawa Maryanto, monggo klature minggah wonten. Iki nyambut gawe cengengesan. Aku mek ngguyu goblokmu lho. Wis goblok budek. Wong Bapak saking Sumber Tani to, Pak. Sumber Tani awakmu tani tok ya. Wong kude lho kuwi mau. Iso bayangne Ponorogo ki enek, Pak. Aku jatale ning Ude Tani ya enek jetis kok. Lah aku yo jadwal ning endi-endi yo tau yo ora kleru kowe iki. Lah aku bengi iki pancen tak klerokke ngono lho. Ora kleru pancen kok biyen ngono kuwi. Kecil, kowe iki kecil iki akhire kena penyakit KPK lho. Apa kuwi? Opon. Wong kabeh iki yo mesti enek gawane kok iso. Pak Maryanto, monggo pinarak wonten pepanggungan menenggal rikat minggah panggung. Tumpakne prau, Co. Ayo, monggo tumpakne prau. Pak Maryanto, monggo, Pak. Sugeng dalu Bapak Maryanto. Sugeng dalu bujange. Monggo radi majeng, Pak. Lo Mariono Mboten Maryanto to? Mboten. Walah, dalange yo mbleset tok. Layakno aku dipaido terus. Nyun pangapunten, pancen rumiyin. Sampeyan sinten, Pak? Pak Marioto. Pak Mariono. Sing bener Pak Mariono. Sing bener ki Pak Mari Loro. Sing penting niku Nggih. guyub rukun. Amin. Madiun guyub rukun. Niku harapanipun warga, Pak. Lah kula bunyangek badhe nembang Putra Nuswantara. Oh nggih. Monggo. Lah mangke kula nyuwun Maranggono nggih. ingkang ndampingi panjenengan. Nggih, tak daku anak kula. Oh ngaten nggih. Derek Pak. Mboten napa-napa. Wong memang Pak Cahya menika birokrasinya yang selalu ditanamkan. Nggih. Jadi sinten-sinten ingkang badhe nyengkuyung jenengan menika sampun diderekaken. Nah menika kula paring pirsa, Pak. Piye? Menika ingkang pojok dhewe menika 250, menika 300, menika 450.
Saka tawak-tawakne ngono. Modelmu kaya terus dagangan ning dhuwur meja. Iki lek nyelengi iki lho sedih. Pak Mariono ingkang dipun kersake ingkang pundi? Bugasi mawon nggih. Ah. Nuwun pangapunten. Kalau menika mantan sekretaris, menika mantan bendahara, menika mantan dirut, menika mantan korlap Arta Kencana. Mantan kula. Marai ngoten. Oh. Marai kalau Sapa? marai. Menika. Nggih. Monggo Mbak jenengan nggih. Mbak Sinten? Umi, Niki mawon kula golekke Dik Umi apa Dik Winong? Kene. Kene nang. Kene wae iki jan mbok yo karo Kyai Sepuh ki ndang cacek kowe iki mbok jak omonge turu dhewe lho. Wis. Mangsane. Oh njaluk diparani karo kluthuk kok. Iya. Ngoten. Cak Mayu. Ngoten. Cengesan. Kowe cengesan tak cipok mborok. Ngoten. Masalah bocah saya lemah. Udah. Ayo keduren panggunge kuwi lho, kok iso. Lah. Nggih, wis ngene Nduk, wis nek kene. Jeneng. Sing penting bayari. Nah, maksudnya mengke sak sampunipun kula mengke kula nyuwun Mas Hari Wuryanto nggih. Nggih kedah. Estu tindak. Oke, siap. Mboten napa-napa niku mboten kampanye. Boten. Hiburan iki hiburan. Iki nasional kok. Ning donya ki isine namung loro. Becik, elek, awan, bengi. Nah, lan sak terus-teruse. Nah, terus aman pun ngoten. Ngagem bawa, Pak. Nggih. Nggih. Monggo Pak Mar. Anakku sing ayu dhewe. Bok tangan untuk Pak Mariono. Luar biasa. Jan. Besok pinter sekolah Awakmu dianggap anak ki ya bebas. Anak ning bapak ki njaluk ora masalah. Nah, napa? Njaluk donga to, kok njaluk apa? bapak, anak, lagi mantu. Rupamu. Ayune kaya ngono entuk mantu genset ayo. Ayo iman-iman. Wong iki arep dirabekne karo stasiun kok kowe ora. Kok stasiun? Lek pengen duwe anak palangan lah. yen wis bisa nyambut gawe kudu Sekedap niki wonten dawuh saking Bapak Dr. Andes Yuswanto. Nggih, nganati nimbali kula sak kanca. Selamat ulang tahun untuk Arta Kencana, semoga tambah sukses jaya terus. Amin. Minta gending caping gunung lan lali janjine. Sampun. Nggih. Salam kagem Bapak Hari Wuryanto, semoga sukses selalu. Amin. Dan juga Bu Istiah matur nuwun dari Pak Yuswanto Madya FM untuk Pak Dalang Cahyo Kuntadi, semoga tambah laris. Amin. Sembah nuwun katresnanipun, Pak. Iki lho sing dikersake sing kedua apa ki mau? Lali janjine. Lali janjine. Nggih, Pak. Oke, coba kaya apa saking Pak Yuswanto ugi kula aturaken dumateng Bapak Harminto ingkang saking Puskut Jawa Timur ingkang lenggah wonten laladan Darmorejo Mejayan. Ayo, ugi Pak Darno kalian Ibu wingi wis wayangan dhewe saiki kepareng mirsani mrene. Alhamdulillah. Lan boten kesupen tanggal 1 November wonten ing Pabrik Gula Madiun. Nggih, Pegi Rejo Agung. Ngapunten mboten kalih jenengan kok. Dan kula ya kula benjing napa niku mancing. Nggih. Nggih, matur nuwun. Tanggal 1 pun diliki kali Mas Kluthuk. 1 November mangke sowan wonten ing Rejo Agung. Nggih. Kula pancen kula menika golek prai mancing. Monggo dipun aturaken langsung kemawon. Ya, Mbak Umi Hafifah. Saya dewasa lho sampean. Nggih. Usia saya dewasa, paling tidak ya penampilannya lebih dewasa juga. Nggih. Lah kowe iki nek petuk bocah ngene terus kowe mau ngomong hobi, mancing hobi. Hobi mancing. Hobimu liyane mancing apa? Aku ki mancing ya olahraga. Dadi Nggih. hobiku ki mancing, Nggih. olahraga. Olahragane? Hobi. Olahraga. Outbound ini berarti pemanjat tebing kan lho, Mas. Oh,
Yo apik no berarti kuwi kekuatan fisik ya apik. Duduk kuwi. Loh, Lah outbound. outbound ku lak ya sing tukang menek kae. Outbound ki out ki metu, bon ki utang. Dadi bojoku ki ya bine ki metu golek utangan. Malah. Bleset neh. Monggo Nduk diaturake lali janjine ya ki Mbak ya. Nggih. Monggo. Dados. Oke. Alhamdulillah. Yo. Mi, Dalam. sama nur rapi ya? Dereng. Iya. Ngopo? Kenapa? Kok ki ngopo? Ngene, aku mek meling ngono. Jadi Pripun? aku meling ki sebelum apa yang kamu lakukan tuh aku mek miso meling Mas Ahyo. Meling pripun? Arep nyanti kok meling. Mboten, apa nanti ya jan niku. Sampeyan ki Arep Enggak lunga nang ini ndi lho. badan? Sampeyan lek sampeyan wis dibojo, lek wis duwe anak, saya doakan sampeyan akan menjadi wanita yang bijak, menjadi wanita yang sportif Amin. dan wanita yang konsekuen dengan apa yang kamu katakan. sik kok iso ngono ki pripun? Ya iki aku ngene iki ngomong ngene iki mergo bojoku, Pak. Bojone jenengan pripun? Lah ngopo? Bojoki ora sportif, bojoki kurang bijak dan bojoki kurang konsekuen apa yang dia katakan. Lho kuwi karek penanamamu ning seorang Lah, istri. masalahnya kuwi. Dek anak kula loro to, Pak. Nggih. Lanang wedok. Betul. Nggih. Lah sing lanang ki kelas 6, sing wedok kan TK. Nggih. Lah sing lanang ki njaluk sepeda BMX. Ah, terus? Tak tukokne BMX. Lah kok royokan kalih anak adike. Lah sing wedok. Kalih sing wedok, oyok-oyokan. Lah bojoku kula nesu, Pak. Terus Ngene iki salahmu lho ya. Lah nyapa aku ngono. nyeluke piye? Pak. Mbok ngoco sithik no nyabot. Pak. Pengomahmu kuwi plesteran lempung lho kok iso dadak iya Nyeluk, iki. Pak. Ngene iki salahmu lho, Pak. Lah nyapa? Terus? Nukokne sepeda kok siji, kudune lak ya loro. Terus? Ben anak ora royokan. Kudune ngono. Salah aku, Pak. Akhirnya anak kula tak tukokne sepeda cilik tinggo TK. Oh iya. Sesuk neh kula tanggapan nyenengne anak lho, Pak. Sing TK tak tukokne bal plastik. Bal plastik cilik-cilik niku lho. Iya. iya. Grombol niku lho. Kok TK. TK. Lah kok masih yo royokan kalau adike niku. Iki balku royokan. Bojoku lho yo nyeneni neh, Pak. Kan yo bingung lho. Ngene iki wis salahmu lho, Pak. Nukokne bal kudune yo loro. Dadi anak ben ora royokan. Sepeda nggih royokan, Bal yo royokan. Lah akhirnya kula ndek wingi mulai tanggapan. Anak kula loro-loro iku urung turu, Pak. Lah terus Engkel-engkelan karo mboke. Iki ibuku. Iki ibuku. Aku ya bingung kok, Pak. Iya, iya. Terus Akhirnya sampean kula piye? ngeten, Bolokne. wis ngene, ora sah royokan. Bar iki tak tumbasne ibu sitok neh, ben sampean royokan. Lah kok bojoku nesu, kan ndak sportif iki. ora sportif ki nek perkara barang no kowe sik apik. Menehi penengah apik. Lah perkara ibu kok terus mbok golekne ibu Mas neh. kan ben ndak royokan ngono lho. Ya aja kok iso. Ya nek perlu tetep diselesaikan dengan baik-baik. Ah. Kok tukok Contohnya adikmu iki lho tertib kaya ngono ora tau aneh-aneh. Butuh nyambut gawe tok ya. Kowe toh? lempeng lurus. Lurus. Ora tulah-tuleh. Ora panggil bar konangan lurus. Nganti telepon angel ra umum. Lah panjen yo kesel to Mas. Ini Kesel, Mas. HP nek muni terus yo risih yo. Wis ya mi, bolehku ya ku ya mi ya. Mi, Dalam. bolehku ku ya mi. Nggih. Tur neh yo nun sewu, Nduk. Besok nek golek bojo aja kaya mantune iki. Lah tenan mantune. Loh, kowe ngawur ya kowe. Napa? Justru melasa itu menjadi moroto sing apik lho. Apik apa? Kowe karo mantumu ora omong-omongan Loh, terus kok. iki ndudone aku wong SDM tinggi ngawur ya kowe. Lah hubungane? Loh, sampai sekarang tuh saya tidak berbicara dengan mantuku, Pak. Lho. Ya kudune enek komunikasi Nah. sing apik. Nah, aku lek ngantek komunikasi dikira wong goblok lho kula. Lho, lah ngopo? Lah mantuku sopir bis kok. Hubungane? Loh, sampean kelihatan numpak bis berarti. Neng bis kayak mesti ada tulisan toh, dilarang bicara dengan sopir. Ngantek saiki aku ora ngomongan. Wah, lagi yo salah paham meneh iki. Kebablasan lek kuwi. Maksudnya orang ngono kuwi terus mbok cake bendinane mboten. Maksudnya ki setiap kali awakmu ki nek Alah, rata-rata numpak bis kowe. Ora ngono tulisane mek cilik, ora tahu enek tulisan setiap kali kamu itu berbicara ngono. Loh. Tulisane mek dilarang bicara dengan sopir. ya maksudnya mengganggu. Ora nek tulisane mengganggu ngengkel iki. Maksudnya iki dilarang bicara ketika menyopir lek nang Ora omah. nek ketika. Tulisane mek dilarang bicara dengan sopir. Puri aku lek kantek omongan dikira aku wong goblok kok aku. Ku piye to? Iya ning maksudnya Ora nek tulisane maksudnya. anakmu lak sopir. Dia omongnya ngengkel iki ya. Mantuku, Bos. Loh. Lah iya kowe nek omong-omongan kowe ganggu konsentrasi Dia omong tulisannya iki lho mek bicara dilarang bicara dengan sopir. Ora nek mengganggu konsentrasi barang lain nek. Kita Lek bojomu utawa mantumu pas ora nyopir ora masalah. ora nek ngomong. tulisane kuwi.
Oh ngene. Kok ngengkel jenengan iku? Berarti enek tulisane Dilarang bicara dengan sopir. Akhirnya Aku wis nganti saiki ra omongan. Aku nganti eman dikira wong goblok nah engko. oh Tidak menaati peraturan. lah layak Mas. Piye? Iki mah aku ya susah yo an. Perkarane. Lah aku arep mlebu Caruban ki ning gone ngarepe pom kae mlebu pasar enek tulisan no, Piye? rawan kecelakaan. Loh, lah iki lak ponak aku ki aku ngono. Goblok kowe ne. Wis sering goblok. Ora enek tulisane sering ngono ora enek. Piye? Kerep. Di situ banyak terjadi kecelakaan. Ora enek tulisane pelang nih mek rawan kecelakaan ngono tok. Ora enek sering terjadi ora enek. Ponakmu jenenge sapa? Irawan. Oh, alah. Kuwi kerep goblok. Tulisan kerep piye? Wong rawan kecelakaan kuwi wis mepet kok ngengkel ae. Oh alah, kowe mbales dilarang bicara dengan sopir. Wah iki wong kok leh ngengkel wae. Ayo dibalik Umi iki. istirahat, saiki ganti Birgita. Ayo. Saiki sing Suwen. padake barang itu unggahne kaya ceret. Tak unggahke ngono wae. Bir, kancane Bir. Ayo. Iki duet iki apik iki. Nggih, Mas. Ayo, nggih. Tak, loro Pak, loro. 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 Loro apa siji? Loro. Loro Mbak Winong dan Mbak Birgita. Oke, 2, ayo. Aduh dek aku. Hey. Aku nembang kok kowe mikir nang ngene tok. Ayo terus karo kuwi wae. Gentenan lho, Dok. Nah, Nggih, Pak. klambi ireng disawang ning ati Nah. seneng. Ngono. Ketemu bocah ayu, jebulane bocah anteng. Klambi ireng ngisorane warnane putih. Ayo. Iki piye iki? Lah, iki lho, sing diarani ora simbiosis mutualisme iki. Ora kompak ning kono. Bareng tak pandeng bocahe wis semule. Iki ana sinden jenenge lak sinden Winong. Ya. Nang Terus piye? yen tak delok bocahe ayu duwe sifat ya ora sombong. Bocah mlaku-mlaku disawang kok ayu moblong-moblong. Blong. Blong. Nggih. Aku piye iki? Ayo golek pangan dhewe-dhewe kok iso. Ngono. Oh iki. Moblong-moblong. Angel iki. Oh, alah jangkrik. Yen ora tak tunggoni bocah iki dicolong wong. Nggih, Birgita. Sinden sing sijine yen aku kenal jenenge Birgita. Sinden berkata ini memang dambaan saya. Nah, ngono. Kalau kamu melihat di hati rasanya cinta. Cinta. Terus piye? Insya Allah yen tak rapi bisa membahagiakan keluarga. Iya bisa. Iki ana sinden sing enom dhewe jenenge Dek Umi. Umi, senajan isih enom nguri-nguri budaya Jawi. Bocahe ayu tergemati saben dina sregep ngaji. Insya Allah kuwi bakal nyedakke rezeki. Iso ya. Sesek tak goleke iki sapa iki? Tuti. Mbak Tuti. Tuti. Iki ana Angel iki, sinden modiar. asmane Mbak Sinden Tuti. Lah, angel kowe. Sinden Mbak Tuti. Memang beliaunya pancen cantik. Iya benar. Ini memang cantik, nggak mau lirak-lirik. Iya. Kalau saya lihat karakternya memang baik. Bisa bocah iki. Menika sapa Mbak Luwem men. Sundari. Ayo ke. Ada? El. Niki wonten sinden Mbak Lia rada gedhe lemu. Oh. Mu. Iya. Iya. Ono. Senajan lemu piyantune ketok ayu. Mergo ketok ayu karo sapa seneng guyang-guyu. Iya.
seneng guyu, insya Allah panjang umurmu. Sankas. Ape. Iki ana sinden garwane Bapak Dalang. Lah. Ayo. Nanti elek kepruk kowe. Ayo. Ayo, Bapak Dalang. Kon ngarep takon dagelan liyane kok. Bapak Dalang lang. Niki wonten sinden garwanipun Bapak Dalang. Ayo. Gone Pak Dalang, Iya. yen tak delok sregep sembahyang. Ya. Aku dik. Piyayine sregep sembayang, salate ra arang-arang. Ya. Aku yen nyeluk saben dina mesti sayang. Bro kowe. Cinta lo. Bojone nesu. Iki Dalang Cahya. Ayo. Niki dalu, niki wonten dalang Ki Cahya Kuntadi. Sip. Ayo dong. Kidul aja aku tadi. Tanggapane teko ngendi-ngendi. Terus. Piyayine gagah pideksa disawang ora kemlinti. Ti. Kemendi. Ti. Mula yen nyambut gawe rono rene tetep ngati-ngati. Apa-apa kok iso golekno Mas? Iki mesti iso iki. Iki. Iya, sik. Pak Hariwur. Ayo. Sinten? Pak Hariwur. Ayo. Ingkang lenggahi wonten beliau Bapak Heri Wuryanto. Bapak Heri Wuryanto. Ayo. Beliau Bapak Heri Wuryanto. Ya. Menika. Tembange piye? Gaya tembang ngono. Balik dik. Dik, balik dik. Dalu niki dirawuhi beliau Bapak Heri Wuryanto. Ayo. Piyantune yen tak delok, piyantune gagah pideksa. Buis ganti sik. Sik kurang siji lho. Oh, ora apa-apa, Buis. Buis Istia. Kepenaan lek kuwi engko ayo. Ibu Direktur Utama asmanipun Ibu Istiyah. Ayo kowe. Rasah mbok dongakne keluargane pancen sakinah mawaddah warahmah. Bisa bocah. Apa-apa bisa. Kowe ngomong lu sak pikir langsung kan. Iya. Keluarga sakinah mawaddah warahmah. Insyaallah sansaya berkah. YouTube. Yen wis rezekine berkah, insyaallah bakal bernah. Bernah ya, Pak? Bernah menika rezekine bernah diwene ning nggone Noto. berkah kan ya bernah to, Pak. Oh. Bernah itu berkah ini berkembang. Iya toh, Noto. Pak. Berkah itu berkembang, bertambah. Jadi insyaallah bernah, iki insyaallah bernah bakal diwehene sakmu barang. Iki kata-katane pemilihannya kurang tepat. Sembarangan kula insyaallah bakal sembuh. Bernah ini. Bernah kaya kewan nglairke akeh bernah. Ma padake Bernah. Insyaallah iso dienggo munggah meneh ning gone Mekah. Ngono lho. Ngono lho, patah ya. Rungokno. Iya. Ya. Oh, kono ket Mayus mirengke kok iso. Bil. Tembangipun kanthi duet nggih, Gus. Salam. Duet nggih. Duet Siap, nggih siap. harus. Ya. Boleh lintang Apa? asmara, boleh apa. Oh iya. Siap. Aku tuh sudah lama enggak ketemu kamu. Kok kowe emang karo Brigita ngalih karo Wineng di karo metuk? Aku ini sakit hati no Mas. Sakit hati lebih baik sakit hati daripada sakit tipes. Iya Mas, betul. Betul ya. Tembange tak gaweke sing kepenak kaya jumudele lintang sing nggo wasmara ya, Wah, Mas. betul. Nggih. Coba. Sampeyan ya ngono ya. Rale piye, Kok ya Rale? ngono, gak kreatif to nek kata-katanya sing kreatif. Pak. Rale ta loro. Ayo, Nong. Rale, lanang wedok. Awakmu. Oh, Ral, sampean apa aku sing Ral? Entar ono sik. Bareke tak roll. Apa sih? Oh, Oh, iya. Sini ini. Aku tak jak roll. Rungokno glundung. rungokno suaraku ya, Dik. Iya Mas. Wong ayu tresna ku kinarya tamba susah jroning batinku. Wong bagus antep narasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Oh, genti lutuk Winong. Sora.
Ora iso. Sing lanang modele kaya seperti Tetra ngono masa. Wah, kaya obat gudik. Gelangmu Mas iki. Kok malah nyawangi gelange ya apa? Sesuk didol. Loh, gelang apa? Mbok tukoke sing gedhi. Ora ya tak peke. Piye kudune ngayani kok malah ngeret iki piye? Lah kan yo. Basamu kok apik men ngeret. Lah apa? Ya cara Tulung Agung ya ngono ngeret. Ngeret ki nek diresiki nggon kandungan. Kae kiret. Kiret. Kiret iki lho, ki. Karet kuwi iso nggo tamba mata. Kok iso? Kareke dibong tetene mripatmu saya. Tombo teko mata picek. Ralmu coba kaya apa kluthuk. Senajan ngaru. Sing rada gedhe sing rada aru suarane. Sing berwibawa kaya adikmu lho. Klambimu ki Surakarta Hadiningrat ki kawibawan saka abdi dalem ki ketok. Dodone buka, kawibawane ben ketok. Irungmu aja mekrok ngono kuwi to. Biasa wae. Senajan Senajan kurang bening suarane, kurang antep. Senajan ngono lho. Mas iki apa gudiken banget ki tanganmu? Apa iki iki? ngono caplak. Lah, lek guyang-guyang tak tapuk. Ojo kasar-kasar to. Ya ngono nggih lambe. Mas aku mau jadi gitu kan ya Mas Putu ki jahat. Saya itu Jahat karena aku ya, selalu memberi satu sentuhan rohani, santapan jasmani kepada seorang istri. Karena istri adalah nikmat dari seorang suami. Kalau tak santape rohani, sentuhan jasmani ini penting. Sesuk tak santap neledok. Mas sampeyan ojo kasar-kasar kuwi to. Karo bojone sing halus lah. Iya. Iya, nang cepet. Berbatmu kaya kucing. Kucing piye? Kok murup ngono. Iya ngene iki, soalnya aku cinta padamu dadi murup ngene iki. Tenane. Iya, wis to. Aku senajan to sing ndelok ramene rumahku koyo sepi. Ngono. Perkara nek kowe ning adikku cah. Iya. Aku ya pengen di ngono. Kok ngambung tangan nih maksudnya piye? Lah nyaput dong tambung tanganku dhewe nyaput. Piye mau jajal delok? Aku pengen Tangane. Oh tanganmu dhewe tenan ta? tanganku dhewe. Ambune piye ambune? Sama ambu kuwi. Malah nawakne. Monggo Lintang Asmara duet yo berempat. Yo. Ben kita, yuk. Yo. Iya Mas.